sibuk derita. Lupa subscribe. Kerungu. Motor derita. Kopling sih. Dung. Ah, caca-caca saya. Halo. Ini keren ya. Roti makan roti.
Wadud dulu. Awur ya. Kasaran guys. Turun toh. Hancur. Coba kita cari guys. Malah pitik. Temu guys, temu. Nyungsep. Ndi? Loh. Terus temu. Poin siji guys. Iku mau nandur kok lu muni. Lu ditaneng ali ning kene iki lho. Cak iku nambah Agus ya. Kesek-kesek tak jarang mbok wani mutu nang suwi. Kayak metu. Nek wis jenenge hobi iki wis gak ngalakno liyane wis. Wong sitok sampai ganane bedil telu iki lho, ora oleh kena piye celenge. Piye Mas? Masuk. Kata-kata hari ini penting poin. Masuk Mas. Nah, ngomong. Wes jan sik iki jan lumayan, guys. Tawake urung tenanan lho iki. Poin. Poin, guys. Babon. Iki sik kok mbah lu mau, Kang. Yut. Iya. Tak jalek iki meneh endi ta, Mas? Duren iku nopo? Nang patra? Poin. Iya. Metune teko kono, Kang. Kan aku kuwi asaman yo. Heeh. Enggak, celeng ujung.